185 juta wis oleh oma ukurane gede rek yo 5 kali rolas unity ready siap pindahan lokasi ini wis terbentuk rek yo strategis cewidek karo jalan raya spilno cak tonggone cak lo wis ruwame rek yo wis gak tonggoan karo dalbo tenang ae rek yo iki oma baru rek yo oma baru dudu oma second ya wis ayo cak gak suwe-suwe cak lah nang kene iki wis oleh pager loster ngene iki ya pager permanen loster ngene iki kok sampean nang kene karekno kono wis sine tok ya iki ready rek ya siap pindahan lah lek masalah karpot tenang ae ombo rek ya mobil opo ae iso mlebu kayak bis mini alhamdulillah masuk kabeh lah fase tanpa dapane koyo ngene iki rek ya perpaduan cendelo sakura karo kamprat rek yo dadi enak rek yo sing duwe-duwe rematik asam urat lek isu enak karo olahraga ngene rek yo enak rek yo lah terus nang kene iki se ono area taman rek yo taman wis pena turun dhewe cara ngono sampean lek misale gak cocok taman iki kena digawe ruang tamu outdoor yo sik kena rek yo karek nambah kanopi kene kok digawe ruang tamu outdoor ya wes terus nang kene iki ono terasan kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan koyo enggak ndek dosa lah kusene rek ya wis almini anti rarap lek jare arek-arek rekat tas ngono ya iki ruang tamu to ruang keluarga sing super gede rek ya kena gawe apa PKK wong sak RT rong RT sik mod lah wis tak plafon lho lampune boys rek yo lampu jamane mak lampir biyen ngono iku ya lah terus keistimewaane rek yo kamare zigzag omahe iki rek yo lho iki kamar pertama area ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean ngono iku yo wis gede rek yo wis gede pol ojo lali kok karekno kono gordene tok lah terus nang kene iki tengah-tengah iki rek ya ana ruangan pena turun dhewe kena gendeke kulkas utawa apa meja makan nang kene iki dapure rek ya lah saiki nang kene cak iki kamar keduae wis hampir padha lah karo kamar pertama gedewan ya lah terus keistimewaane maneh nang kene iki ana pintu menuju kamar mandi karo home service atau laundry room lah saiki tak sepilno kamar mandine sik lah kamar mandine wis gede kena geadus wong 35 rek yo wis tak kerami klosete gawe kloset jongkok lah krane ready kok sampean kareno kono drome ae yo lah terus nang kene iki area home service utawa umbah-umbah yo wis gede rek yo kena gawe umbah-umbah wong sak RT yo gede lah nang kene ku los yo kok sampean kena pasang fiber yo kena wis aturan dhewe lah langsung digas rek yo oma iki ukurane 5 kali rolas regane murah pol cuma dibanderol 185 juta yo unity ready siap pindahan cocok gawe be sampean nukono bojo simpenan tambok nomi wis cocok lah kontrine wis ngono ae yo be sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum bye.